wadya bala ingkang umbeng kaya coproan gilingan ya teges laniya kawan kami jominto sinten kaya menika kula luhur nuwun dumateng kaya menika jagat sartika ya Gusti Kang Maha Suci mugi-mugi pagelaran menika saged tulus-tulus kalis ing sampe kala suara pratandane iku yo suwedi yo minta bae koneksi luhur saking kidul saking kulon saking saking wetan pratandane iku nyempeng sewo kelmenyat Nasto Bromo sewo dipun bakar Sampeyan teku mari teku sasabone selo dipun besar asta dipun sabaraken bumi seperti katon dipun asta besalipun Bapak Toyo iki sapa nek dipun sabaraken Toyo
Happy birthday
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sopan, ya bener. Gua anu bagong anu lambe sopan. Main tak omongan apa sih? Gak sih. Hah? Kayak dia umur mereptil ya. Kepir kembangke. Garapannya ramuannya garapannya. Ya halus banget seperti ini. Tapi 800 deh. Lagi dua saja udah 800. Atau mending ditebus semua aja kan ya asal aja sama.
tengaran guru kongso kantek kadyo putulo ora pancit trongko hesti rekata Jojo layu
Bulan 500. Mabok, mabok. Aja mengharap-harap bermain.
Oh. Cek nang pang. Baka pitak-pitak mo po. Banawaw sa banget. Dana ya Allah, ramurin yang nonton sampai motor banget nang latarku. Liwat gini. Ya, Papa. Apa? Gua mani mabuk bae. Orang nama nasi gula. Hewan bocor dulu. Hewan gawe. Semprot kowe. Anu ngerti kok pelaju. Yeah.
Sore.